Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu wage 28 Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kluwunging gesang. Para adiyuswa, kluwung punika fenomena alam kelampahan awit pantulan sunaring srengenge kaliyan tetesing banyu Jawa ing langit. Kluwung limrahipun mlengkung kanthi werni abang, oren, kuning, ijo, biru, nila lan ungu. Kanggenipun tiyang pitados, kluwung ngemutaken prajanjenipun Gusti kaliyan Nuh. Bilih Gusti mboten badhe nyirnakaken manungsa kaliyan toya ageng. Kluwung minangka pratandha pengajeng-ajeng tiyang pitados bilih wonten suka bingah ing suwalikipun duh kita, wonten tentrem rahayu ing suwalikipun sengsara. Yesaya 60 ayat 2 ngendika, sira bakal kadunungan srengenge kang ora tau surup lan rembulan kang ora angslup, amarga Pangeran Yahweh bakal dadi pepadang kang langgeng tumrap sira. Tuwin dina-dinane anggonira nandhang susah bakal diuwisi. Bangsa Israel ing siti pangawulan Babel kaemutaken amri tetep kiyat ing sengsara lan setya pengajeng-ajeng ing Gusti. Lumantar Yesaya Gusti badhe mulihaken lan milujengaken bangsa Israel. Bangsa Israel ingkang katilaraken, kaasoraken lan kaina badhe kaurmati. Malah kepara sengsara mboten badhe nempuh bangsa Israel malih, awit Gusti badhe dados pepadangipun. Bangsa Israel badhe wangsul malih ing siti prajanjen lan tedak turunipun badhe dados bangsa ingkang kiyat. Ing ngriki Gusti badhe prajanji mboten badhe nilaraken bangsa Israel ingkang kakersakaken Gusti, namung bangsa Israel tetep pitados lan miandelaken Gusti ing tata gesangipun. Para adiyuswa, mangsa prapaskah ngemutaken bilih dados umatipun Gusti mboten kalis saking sengsara. Milanipun kita kedah tetep nyepengi prasetyanipun Gusti dhateng kita. Bilih Gusti mboten badhe nilaraken kita, Gusti badhe mulihaken lan milujengaken kita saking perkawis lan sengsara ingkang nempuh kita. Emuta wonten kluwung sak sabunipun jawah, wonten kabingahan sak sabunipun sengsara. Kluwunging gesang tansah endah ing wekdalipun, tetep jejeg setya lan tansah pitados badhe kapulihaken lan kawilujengaken dening Gusti jumbuh prasetyanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, menawi paduka tetep setya dhateng kawula lan kawula paduka emutaken bilih kluwunging gesang kawula badhe endah ing wekdalipun. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Kawula masrahaken Binisepuh Dwi Murwanto GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe wonten ing pengobatan. Kawula pitados Penatua Dwi Murwanto menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sujenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya madhemah sedaya sedherek kawula punika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken astama kusala wayah buyut saking Ibu Sukarjo ingkang wedal sakmangke nembe ing pemulihan lan ugi nengga operasi malih. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel,
Ibu Tumini, Ibu Susmi, lan Ibu Suminem. Sederek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, sawetawis sederek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, Ibu Bambang HN, Ibu Rahyuni, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyowati ing Semarang. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sederek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Trioso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sederek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sederek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Yemima Armuyanti, lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widardi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem, lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kasarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.
Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.